Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur kabeh lan sedulur Betawi dimanapun berada. Sebelum cerita dimulai, yuk bantu channel ini dengan like, komen, dan subscribe, biar kisah budaya Nusantara terus hidup. Bismillah, kita awali dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Gusti Kang Murbeng Dumadi, yang masih memberi kita napas, iman, dan rasa cinta podo warisan leluhur. Jangan lupa tuliskan sholawat kepada Nabi Muhammad dan keluarganya di kolom komentar. Semoga hidup kita makin berkah. Kisah ini mengingatkan pesan Al-Quran bahwa kebaikan dan kejahatan tidak akan pernah sama. Maka balaslah dengan yang lebih baik, karena itulah inti perjuangan para penjaga kebenaran. Yuk sama-sama kita bertakwa, jaga hati, jaga laku. Tulis juga asal daerah kalian di kolom komentar, dari Betawi, Jawa, Sunda, atau Nusantara lainnya. Dan mohon ditonton sampai selesai, karena di deskripsi ada satu pertanyaan, yang jawabannya benar bakal dapat hadiah. Insya Allah akan saya sampaikan di bagian penutup. Di tanah Cempala Kurma, tanah lawas sing kebak wahyu lan carito, bumi tua yang menyimpan jejak langkah para makhluk purwakala, hiduplah bangsa raksasa yang tak bisa disamaratakan sebagai makhluk angkara. Sejak zaman nalika jagat durung kebak tembok lan besi, para leluhur menyebut mereka raksasa cempala, satu kaum besar bertubuh kokoh, berkulit keras seperti batu gunung, namun berhati berlapis-lapis, odo yang gelap, odo pula yang bening. Mereka bukan sekadar makhluk besar pemakan segalanya, melainkan keturunan penjaga gerbang kosmik, dititahkan sejak awal zaman untuk menjaga keseimbangan antara terang dan peteng, antara dunia kasar dan dunia alus, antara nafsu dan nurani. Menurut carita turun-temurun, leluhur raksasa cempala berasal dari percampuran unsur bumi dan langit. Darah mereka menyimpan getaran gunung, napas mereka mengandung hawa samudra, dan langkah kaki mereka dipercaya mampu menggetarkan urat nadi tanah. Namun sejak awal, para tetua raksasa selalu berpesan, gede badanmu, nanging ojo gede gumedemu. Besar raga bukan alasan untuk sewenang-wenang. Maka lahirlah dua garis keturunan, raksasa yang tergoda kuwasa, dan raksasa yang setia podo amanah. Yang setia inilah yang dikenal sebagai raksasa cempala sing becik atine, penjaga batas, penyangga dunia, pengawal gerbang yang tak boleh sembarang dibuka. Gerbang yang mereka jaga bukan gerbang biasa. Ia disebut gerbang kegelapan, sebuah celah kosmik tempat berkumpulnya sisa-sisa nafsu purba, bayangan dendam, dan keinginan manusia yang tak terkendali. Gerbang ini tak selalu tampak, kadang ia hanya berupa rasa, berupa bisikan, berupa kekuasaan yang menggoda. Maka tugas raksasa cempala bukan sekadar menjaga batu dan besi, tapi menjaga laku batin, menjaga niat, dan menahan diri dari godaan kekuatan itu sendiri. Di sinilah ujian terbesar mereka bermula. Di sisi lain jagat, jauh dari Cempala Kurma, di tanah pesisir yang ramai oleh suara ombak, pasar, dan doa, lahirlah satu tradisi yang tampak sederhana tapi menyimpan rahasia besar, ondel-ondel Betawi. Banyak orang mengira ondel-ondel hanyalah boneka raksasa hiburan rakyat, peneman arak-arakan, penghibur bocah kampung. Tapi para tetua Betawi tahu, ondel-ondel sejatinya adalah penjaga, titisan laku leluhur yang disematkan podo kayu, kain, dan rupa manusia. Ondel-ondel kuno pertama diyakini dibuat bukan untuk tontonan, melainkan untuk tolak bala. Wajahnya dibuat besar agar ditakuti makhluk halus, matanya dibikin melotot agar selalu awas, dan tubuhnya dibuat tinggi agar mampu berdiri di antara dua alam. Di dalam proses pembuatannya, selalu diselipkan doa, zikir, dan niat yang bersih. Maka ondel-ondel bukan sekadar benda, melainkan wadah amanah. Ketika niat pembuatnya lurus, ondel-ondel menjadi penjaga. Ketika niatnya rusak, ia hanya jadi boneka kosong. Silsilah ondel-ondel kuno nyambung podo leluhur Betawi awal, para penjaga kampung, penjaga pasar, dan pelindung rakyat kecil. Mereka bukan bangsawan, bukan raja, bukan satria istana, tapi wong cilik yang hidupnya sederhana. Siang berdagang, malam berdoa.
Hidup mereka dekat dengan masjid, langgar, dan surau, tapi juga akrab dengan seni, musik, dan tawa. Dari laku hidup inilah lahir energi penjogo yang halus tapi kuat. Para leluhur Betawi percaya, kekuatan sejati bukan podo senjata, tapi podo akhlak lan keikhlasan. Konon, ada satu garis darah leluhur Betawi yang mendapat isyarat dalam mimpi dan tirakat, bahwa suatu hari keseimbangan dunia akan diuji bukan hanya oleh manusia, tapi oleh makhluk purba penjaga gerbang. Maka mereka menyiapkan simbol, bukan pasukan. Mereka menyiapkan ondel-ondel, bukan benteng. Sebab yang bisa berdiri di antara dua dunia bukanlah yang paling kuat ototnya, tapi yang paling bersih niatnya. Waktu pun berjalan, zaman berganti. Raksasa Cempala perlahan terlupakan, kisah mereka dianggap dongeng. Ondel-ondel pun berubah fungsi, dari penjaga spiritual menjadi hiburan jalanan. Namun Wahyu tidak pernah benar-benar hilang. Ia hanya tidur, menunggu saat dipanggil. Ketika gerbang kegelapan di Cempala Kurma mulai bergetar kembali, ketika ambisi, kebencian, dan perebutan kuasa membanjiri jagat manusia, garis takdir pun bersilang. Di sinilah dua silsilah tua itu bertemu, raksasa Cempala, penjaga gerbang dengan tubuh raksasa dan sejarah purba, dan ondel-ondel Betawi, penjaga batas dengan raga kayu dan jiwa dua. Keduanya lahir dari niat yang sama, menjaga keseimbangan. Keduanya diuji oleh godaan yang sama, kekuasaan. Dan keduanya harus bersatu, sebab gerbang tak bisa dijaga oleh kekuatan saja, dan dunia tak bisa diselamatkan oleh niat tanpa tindakan. Maka kisah ini bukan sekadar cerita raksasa dan boneka, tapi kisah asal-usul amanah, tentang bagaimana leluhur Nusantara menanam pesan bahwa siapapun, entah besar atau kecil, entah raksasa atau rakyat, punya peran menjaga dunia. Selama laku hidupnya sederhana, niatnya luhur, dan hatinya tunduk pada Allah, maka ia layak menjadi penjaga, meski hanya berdiri diam di sudut kampung, atau berjaga di hadapan gerbang kegelapan jagat raya. Nalika gerbang kegelapan iku kawiwitan kebuka, sing metu sejatine ora mung bayangan ireng lan hawa anyir saka jaman purwa. Sing paling dhisik metu justru nafsu kuasa, rasa kepingin nguasani, kepingin menang dhewe, lan kepingin dadi sing paling dhuwur. Gerbang iku kaya kaca penggolo batin, saben sing nyedak bakal weruh bayangan atine dhewe. Sing atine resik bakal weruh bebaya, nanging sing atine kebak ambisi bakal weruh kesempatan. Isu kebukane gerbang nyebar cepat, ora mung ing kalangan raksasa, nanging uga tekan telinga para penguasa jagat manungsa. Raja-raja cilik, pemimpin licik, lan wong-wong pinter ngomong nanging sepi akhlak mulai padha nyusun rencana. Ana sing pengen gunake tenaga peteng kanggo ngamanake tahta, ana sing kepingin gunake gerbang kanggo nundung mungsuh politik, lan ana uga sing mung kepengin sugih tanpa mikir akibat. Politik dadi rame, janji dadi murah, lan rakyat cilik dadi korban. Ing kalangan raksasa Cempala dhewe, konflik ora bisa diendani. Ana raksasa-raksasa enom sing rasa wis wayahe ganti aturan. Miturut dheweke, kenapa penjaga gerbang kudu urip susah, ngempet kekuatan, lan manut amanah leluhur, sementara kuasa jagat ana ing ngarepe mata. Wong-wong iki ngomong nganggo basa keadilan, nanging atine kebak ambisi. Yen kita sing nguasani gerbang, ujare, kita bisa ngatur jagat luwih adil. Nanging para tetua ngerti, adil sing ora didasari akhlak mung bakal dadi topeng tirani. Para tetua raksasa Cempala banjur ngelingake pitutur lawas, tahta iku dudu tujuan, nanging cobaan. Sing nguper tahta, biasane bakal kelangan jiwa. Nanging pitutur kaya ngono wis ora krungu maneh ing kuping sing wis kebacut panas dening janji kuwasa. Raksasa-raksasa sing setia amanah milih tetep jaga gerbang, senadyan dicap kolot, pengecut, lan ora visioner. Pecahlah Cempala dadi rong kubu, penjaga amanah lan pemburu kuwasa. Konflik banjur mlebu tahap anyar, perang intrik. Ora langsung adu otot, nanging adu pengaruh. Gosip disebar, sejarah dipelintir, lan leluhur digugat.
Ana raksasa sing sengaja nyebar cerita yen amanah leluhur mung mitos kanggo ngendhaleni kaum kuat. Politik ala manungsa mlebu ing jagat raksasa, nyamar dadi pemikiran maju. Iki dudu perang pedang, nanging perang makna. Ing wektu sing padha, ing tanah Betawi, ondel-ondel kuno wiwit nuduhake tanda-tanda tangi. Dudu kanthi bengok utawa ngamuk, nanging kanthi rasa ora tentrem. Para sesepuh Betawi ngalami mimpi sing padha, ondel-ondel ngatik ing persimpangan, nyawang raksasa lan manungsa padha rebutan cahya. Isyarat iki dianggep serius, amarga leluhur Betawi ngerti yen penjaga rakyat kudu melu turun tangan nalika kuwasa wis mulai lali daratan. Ondel-ondel Betawi banjur digawa metu saka kampung, ora kanggo tontonan, nanging kanggo pangeling. Nalika mlebu wilayah Cempala Kurma, kehadirane gawe hawa beda. Raksasa sing panas atine dadi alon mikir, sing licik dadi keganggu batine. Ondel-ondel ora ngomong, nanging sikape dadi pitakon, kanggo sapa kuwasa iki. Nalika perang fisik pungkasane pecah, iku mung puncak saka konflik batin sing wis suwe dipendem. Raksasa adu kekuatan, jagat gonjang-ganjing, nanging sing luwih mbebayani yaiku perang politik sing ndadekake rakyat cilik keseret. Tenaga gerbang disedot kanggo kepentingan segelintir, sawah garing, pasar sepi, lan wong-wong mung dadi angka. Ing kahanan iki, ondel-ondel Betawi milih berdiri di tengah, ora melu kubu kuwasa, ora uga menyingkir saka tanggung jawab. Ondel-ondel dadi penyeimbang, ngelingake yen kekuatan tanpa akhlak mung bakal ngerusak. Kaya wong Betawi bilang, jago kandang doang mah gampang, jago nahan diri itu baru hebat. Pesan iki nancap, ora mung kanggo raksasa, tapi uga kanggo para penguasa manungsa. Ondel-ondel ora njanjeke tahta, ora ngancem nganggo kekuatan, nanging ngelingake akibat. Yen gerbang dipakai kanggo rebut kuwasa, jagat bakal rusak saka njero. Ing sawijining pertemuan agung, para tetua raksasa Cempala, wakil penguasa manungsa, lan ondel-ondel kuno padha ngatep siji lan sijine. Politik, amanah, lan nasib jagat digelar ing siji papan. Ing kono dadi cetha, yen konflik sejati dudu antar makhluk, nanging antar niat. Sing setia amanah siap ilang kuwasa demi jagat, sing dikuasai ambisi siap ngorbanke apa wae demi tahta. Mula paragraf iki dadi inti carita, yen gerbang kegelapan iku ora mung lawang kosmik, nanging lambang kekuasaan. Sapa wae sing ngedak, bakal diuji. Raksasa, manungsa, utawa penjaga rakyat kaya ondel-ondel, kabeh padha ngadepi pilihan sing padha, njaga amanah utawa ngedol jagat demi kuwasa. Lan saka kene, cerita bakal mlebu tahap sing luwih abot, amarga saben pilihan mesti ana regane. Nalika jagat wis mlebu ing pusaran konflik, nalika otot lan akal padha diadu, barulah kawruh lawas babagan kesaktian sejati mulai kebuka. Wong-wong sing kebacut silau marang tenaga gerbang kegelapan ngira kesaktian iku mung soal kekuatan raga, sihir peteng, lan kemampuan ngalahke liyan. Nanging para leluhur wis suwe nitip pesen, yen kesaktian sejati ora tansah katon, lan ora bisa dipamerke. Ondel-ondel penjaga gerbang maju kanthi tenang, nggawa pusaka ukir kayu pertuah sing wis diwariske turun-temurun. Pusaka iki ora kaya keris emas utawa pedang bercahaya. Wujude prasaja, kayu tua sing diukir motif alam, daun, ombak, lintang, lan garis-garis sing mung dimengerti wong sing ngerti laku batin. Ing saben ukiran, ana doa lan jikir para leluhur Betawi sing disematkan nalika proses pembuatane. Dudu mantra petang, nanging ayat-ayat pangeling, pujian marang Allah, lan permohonan perlindungan kanggo rakyat. Para sesepuh Betawi percaya, kayu iku makhluk urip sing tau nyedot cahya srengenge lan banyu bumi. Yen kayu kuwi diisi niat sing resik, bakal dadi perantara berkah. Mula pusaka ondel-ondel ora nate dipisahke saka adab. Ora bisa digunakake sembarangan, ora bisa digerake nganggo amarah. Yen sing nyekel atine kotor, pusaka bakal bisu. Nanging yen sing nyekel atine pasrah lan tawadu, pusaka bakal murup, ora kanthi geni, nanging kanthi ketenangan. Ing sisih liya,
raksasa cempala nduweni kesaktian raga sing luar biasa. Otot-otote kaya gunung, balunge kaya watu, lan suarane bisa nggeterake langit. Ana sing bisa ngendhaleni angin, ana sing bisa ngangkat bumi, lan ana sing bisa ndeleng retakan kosmos. Kesaktian iki warisan purba, diwenehake kanggo njaga gerbang saka makhluk peteng sing nyoba nerobos. Nanging kesaktian raga iku kaya banyu gedhe. Yen ora ana bendungane, bisa ngrusak sawah lan omah rakyat. Para tetua raksasa cempala ngerti, yen kekuatan raga kudu digandhengake karo kesaktian niat. Iki sing ora kabeh raksasa nduweni. Kesaktian niat ora katon, ora bisa diukur, nanging bisa dirasakake. Nalika niat lurus, kekuatan dadi perlindungan. Nalika niat bengkong, kekuatan dadi petaka. Mula ana raksasa sing gedhe lan kuat nanging gampang dikalahke, lan ana uga sing katon biasa nanging ora bisa digeser, amarga niatne wis manunggal karo amanah. Nalika ondel-ondel lan raksasa padha ngadep gerbang kegelapan, alam dewa lan kosmologi uga bergerak. Nanging ora kaya dongeng sing duduhke dewa perang lan adu petir tanpa aturan. Ing kisah iki, alam dewa mung dadi saksi lan penyimbang, amarga kabeh sing ana ing langit lan bumi tetep manut marang hukum Allah. Ora ana makhluk sing bisa mlaku metu saka garis takdir tanpa isinyo. Lintang-lintang owah padange, angin ganti arah, lan wektu kaya alon mlaku. Iki tandha yen keseimbangan kosmik lagi diuji. Para makhluk alus, sing dening wong Jawa disebut bangsa lelembut lan dening wong Betawi dianggep penunggu alam, padha minggir. Ora ana sing wani campur tangan sembarangan, amarga kabeh ngerti, iki dudu sekadar perang tenaga, nanging perang keseimbangan. Gerbang kegelapan banjur nuduhake wujud sejati. Dudu lawang gedhe saka besi, nanging pusaran energi sing kebak emosi peteng, duka, dendam, keserakahan, lan ambisi. Gerbang iki ora bisa ditutup nganggo pukulan, ora bisa dihancurke nganggo senjata. Saben amarah sing dilontarkan malah gawe pusaran kuat. Saben ambisi sing nyedak malah dadi panganan gerbang. Ing kene, ondel-ondel penjaga gerbang maju selangkah. Dheweke ora nyerang, ora ngancem, nanging mandeg lan meneng. Pusaka kayu bertuah dicekel erat, lan jikir para leluhur kaya gumunung ing sakupenge. Suasana sing tadine tegang dadi alon, kaya wong sing lagi tarik napas dawa. Raksasa cempala sing setya amanah banjur ngerti, iki dudu waktune adu kuat, nanging waktune nyawiji niat. Para raksasa banjur nindakake laku sing jarang, padha ngendhaleni kekuatan. Otot sing siap mukul dilemeske, swara sing siap bengok diganti dawa. Iki laku sing luwih abot tinimbang perang, amarga nahan diri iku luwih angel tinimbang nyerang. Ing laku iki, kesaktian raga tunduk marang kesaktian niat. Ondel-ondel banjur dadi poros keseimbangan, nyambungake bumi lan langit, raga lan batin, tradisi lan iman. Ing momen iki, dadi cetha yen kesaktian sejati ora gumantung wujud, ora gumantung asal-usul, nanging gumantung keterhubungan marang Allah. Gerbang kegelapan alon-alon melemah, ora amarga dipaksa, nanging amarga ora nemu panganan maneh. Mula para tetua banjur ngendika, yen gerbang kegelapan ora bisa ditutup nganggo amarah, nanging mung bisa diluluhkan nganggo keseimbangan lahir batin. Kesaktian raga tanpa niat bakal kosong. Pusaka tanpa doa bakal mati. Dunia dewa tanpa hukum Allah mung dongeng. Nanging nalika kabeh tunduk lan nyawiji, jagat bakal bali menyang porosnya. Paragraf iki dadi penegasan, yen ing tengah perebutan kuwasa lan konflik jagat, sing paling kuat dudu sing paling gedhe suarane, nanging sing paling tenang atine. Lan ing ketenangan itulah, pintu-pintu kegelapan bisa ditutup, bukan dengan kekerasan, tapi dengan cahaya niat yang diridhoi Allah. Di tengah gegap gempita perang, nalika dentum langkah raksasa lan gemuruh energi gerbang kegelapan gawe jagat kaya ora duwe wektu kanggo napas, ana kisah-kisah cilik sing ora kalah penting saka adu kesaktian. Kisah-kisah iki ora ditulis nganggo darah lan senjata, nanging nganggo cinta, keluarga, lan laku urip wong cilik. Sebab para leluhur wis ngendika,
yen jagat ora mung dijaga dening kekuatan, nanging uga oleh rasa. Di perkemahan raksasa cempala sing setia amanah, katon pemandangan sing jarang diceritakake wong. Raksasa-raksasa gedhe sing ing medan perang kaya gunung laku, nalika bali menyang panggonan ngaso dadi bapak lan suami sing alus. Ana raksasa sing lungguh nunduk, benerke ikatan kain ing pundak anakne. Ana sing ngelus rambut istrine nganggo driji sing gedene kaya batang wit. Nalika wengi, padha cerita nganggo basa sederhana, babagan kenangan jaman tentrem, babagan harapan supaya anak-anak ora kudu ngalami perang sing padha. Para raksasa ngerti, yen awake dhewe dudu mung penjaga gerbang, nanging uga penjaga generasi. Yen dheweke kalah dening ambisi, sing rusak dudu mung jagat, nanging masa depan anak lan kulawarga. Mula, saben langkah perang tansah diiringi doa sing lirih, ora kanggo menang, nanging supaya kulawarga lan rakyat ora dadi korban. Iki katresnan sing ora rame, ora dramatis, nanging kuat. Ing sisih liya, ing kampung-kampung Betawi sing cedhak karo pusaran konflik, ondel-ondel ngadeg dadi simbol perlindungan. Bocah-bocah sing biyen mung weruh ondel-ondel minangka hiburan, saiki weruh dheweke minangka penjaga. Nalika wengi teka lan swara aneh saka arah Cempala Kurma keprungu, ondel-ondel digawa muter kampung. Dudu kanggo pamer, nanging kanggo nenangke ati rakyat. Para ibu ngelus dada, para bapak njaga ronda, lan bocah-bocah turu luwih nyenyak amarga ana sing ngadeg njaga. Ondel-ondel ora ngomong, nanging kehadirane dadi basa sing dingerteni kabeh wong. Kowe ora piyambakan. Iki basa rakyat, basa perlindungan, sing ora perlu diterjemahke. Ondel-ondel dadi pengeling, yen seni lan tradisi dudu barang mati, nanging tameng batin wong cilik nalika jagat ora ramah. Lan ing tengah ketegangan iki, humor Betawi muncul kaya angin seger. Ana wong kampung nyeletuk, "Bang, kalau raksasa segede kitu ojo masih takut kehilangan anak, masa kita kalah sama rasa takut." Celetukan-celetukan kaya ngene ora ngilangke masalah, nanging gawe ati luwih adem. Wong Betawi ngerti carane ngguyu tanpa ngremehke luka. Guyon dadi cara bertahan hidup, dadi cara nolak putus asa. Humor iki uga nular marang para raksasa. Ana raksasa enom sing kaget nalika bocah kampung nyeletuk, "Bang gedhe, kalau lewat jangan injek empang guoye." Raksasa kuwi mesem, banjur ati-ati mlaku. Ing momen kaya ngene, sekat antar makhluk dadi tipis. Raksasa ora mung penjaga gerbang, nanging dadi bagian saka rakyat. Rakyat ora mung korban, nanging dadi sumber kekuatan batin. Kahanan iki nggambarake falsafah Jawa kraton sing wis diwariske turun-temurun. Urip iku mung mampir ngombe. Hidup iku sedhela, kaya wong mampir ngombe ing pinggir dalan. Ora ana sing digawa mati kajaba laku. Tahta bakal ditinggal, kekuatan bakal luntur, kesaktian bakal bali dadi cerita. Sing tetep mung jejak, apa ninggal luka utawa ninggal kebaikan. Para raksasa Cempala sing setia amanah paham falsafah iki. Mula, sanajan duweni kekuatan kanggo nguwasani, dheweke milih nglindungi. Sanajan bisa dadi penguasa, dheweke milih dadi penjaga. Iki pilihan sing ora gampang, amarga ora ana tepuk tangan, ora ana pujian. Nanging ing diam itulah akhlak diuji. Rakyat cilik uga ngerti, sanajan nganggo basa sing luwih sederhana. Wong kampung ngomong, hidup mah jangan ribet, penting jangan nyusahin orang lain. Iki versi rakyat saka filsafat agung. Nalika kabeh wong mikir kaya ngene, gerbang kegelapan ora bakal entuk panganan. Sebab kegelapan urip saka ego lan rasa paling penting. Cinta keluarga, baik di kalangan raksasa maupun rakyat, dadi benteng terakhir. Nalika seseorang eling marang anak, istri, suami, lan wong tuane, dheweke bakal mikir kaping pindho sadurunge nindakake kesaliman. Ondel-ondel, sing sejatinya ora duwe keluarga darah, dadi simbol keluarga besar, kampung, rakyat, lan persaudaraan lintas wujud. Mula paragraf iki ngelingake, yen perang ora mung dimenangke ing medan logo utawa pusaran kosmik, nanging uga di teras rumah, di pangkuan ibu, ditawa bocah-bocah,
lan diguyonan sederhana wong kampung. Ing kono kebaikan dirawat, harapan dijogo, lan iman dikuatke. Lan nalika jagat kaya arep ambruk, justru laku-laku kecil inilah sing nyangga bumi. Kaya tiang-tiang rumah sederhana sing ora mewah, tapi njaga atap supaya ora runtuh. Mula, sanajan urip mung mampir ngombe, wong sing eling bakal ninggal banyu bening kanggo sing liwat sakwise. Jejak kebaikan iki sing bakal dadi cahaya nalika kegelapan nyoba bali. Nalika kabeh kekuatan wis dicoba, nalika otot wis kesel, strategi wis mentok, lan jagat kaya mandek ing ambang peteng lan terang, barulah wahyu terakhir tumurun. Wahyu iki ora teka nganggo pedang bercahaya, ora uga nganggo bala tentara langit. Wahyu iki tumurun minangka kesadaran, mlebu alon-alon ing ati sing gelem meneng lan ngrungokake. Para leluhur wis suwe ngendika, yen kebenaran paling agung ora nate maksa, nanging ngetuk. Kesadaran iku prasaja nanging abot, kegelapan abadi ora bisa dikalahke nganggo kekerasan, ora bisa dipateni nganggo ambisi, lan ora bakal runtuh dening kuwasa sing ora disertai iman. Kegelapan mung bisa luntur, yen ora diwenehi papan. Lan papan kanggo kegelapan iku ana ing ati sing adoh saka Allah, ati sing ora dijaga akhlake, lan ati sing lali yen urip iki titipan. Nalika wahyu iki sumebar, ondel-ondel kuno penjaga gerbang dadi poros utama. Dheweke ora malih dadi makhluk sing paling kuat, nanging dadi makhluk sing paling pasrah. Ing ngarepe gerbang kegelapan, ondel-ondel ora ngangkat pusaka kanggo nyerang, nanging kanggo ngadeg sujud batin. Kayu ukir pertuah dicekel, nanging sing digerakke dudu tenaga, melainkan jikir sing wis diwariske saka para leluhur Betawi. Pujian marang Allah, pangakuan yen ora ana daya lan upaya kajaba karo idinya. Laku spiritual iki ora rame, ora dramatis. Ora ana sorak, ora ana petir gedhe. Nanging getarane nyentuh kabeh jagat. Gerbang kegelapan, sing biyen nguntal amarah lan ambisi, dadi ora nduweni panganan maneh. Saben jikir kaya nyirami geni karo banyu bening. Saben pasrah kaya nutup retakan sing biyen dadi dalan peteng. Nalika ondel-ondel nglakoni laku iki, raksasa cempala siji-siji ngrasakake owah-owahan ing batine. Raksasa sing biyen ngandelake otot saiki nunduk. Raksasa sing biyen kepingin kuwasa saiki isin marang niate dhewe. Ing wektu iki, akeh raksasa sing kanggo pisanan sujud, ora amarga kalah, nanging amarga eling. Sujud iki ora mung gerakan raga, nanging pengakuan batin, yen kekuatan sejati dudu nguwasani, nanging taat. Para tetua raksasa cempala banjur kelingan ramalan lawas sing biyen mung dianggep carita. Nalika penjaga kayu lan penjaga watu padha sujud marang Gusti kang siji, peteng bakal bali menyang asal. Ramalan iki ora nyebut jeneng perang, ora nyebut korban, nanging nyebut kesatuan iman. Lan saiki, ramalan iku kawujud. Gerbang kegelapan banjur nutup ora kanthi dentuman, nanging kanthi alon. Kaya mripat sing ngantuk lan nutup sawise ora ana maneh sing dideleng. Bayangan peteng bali menyang asal, ora dimusnahke, amarga kegelapan ora bisa dimusnahke, mung bisa dikendhaleni. Jagat dadi sepi, ora kosong, nanging tentrem. Ing momen iki, dakwah Islam katon wujud sejatin. Ora nganggo paksaan, ora nganggo ancaman, nanging nganggo contoh laku. Ondel-ondel ora ceramah, nanging tindakane dadi pesan. Raksasa ora pidato, nanging sujude dadi pelajaran. Rakyat ora dipaksa, nanging merasakan adem lan aman. Iki dakwah sing mlebu ati, ora mung kuping. Islam ing kisah iki ora ngilangke budaya, ora mbusak wayang, ora nyirnake ondel-ondel. Justru nguripi. Seni dadi wasilah, budaya dadi jembatan, lan kearifan Nusantara dadi jalan supaya nilai iman bisa ditampa kanthi lembut. Kaya banyu mlebu ing lemah, ora ngrusak, nanging nyuburke. Para sesepuh banjur ngajari, yen takwa iku dudu mung ibadah ritual, nanging cara ngatur kuwasa, cara ngasihi keluarga, cara ngguyu tanpa nglarani, lan cara ninggal jejak kebaikan. Adil iku ora mung hukum, nanging sikap ora serakah.
Welas asih iku ora mung rasa, nanging pilihan sadar kanggo orang remehke liyan. Rakyat cilik sing nyekseni kabeh iki ora kabeh ngerti istilah kosmologi utawa wahyu, nanging padha ngerti siji bab. Ati dadi luwih ringan, rasa wedi dadi suda, lan harapan bali. Bocah-bocah main maneh, pasar rame maneh, lan wong-wong wiwit eling marang sing luwih penting tinimbang rebutan. Ondel-ondel kuno banjur bali dadi penjaga, ora dielu-elukan, ora dijunjung minangka dewa. Dheweke bali dadi simbol, kaya masjid sing meneng nanging dadi pusat. Raksasa cempala bali menyang perane, ora dadi penguasa jagat, nanging dadi penjaga keseimbangan, kanthi kesadaran anyar, yen amanah luwih abot tinimbang kekuatan. Mula pungkasan kisah iki dadi pitutur kanggo sapa wae sing maca lan ngrungokake. Yen kegelapan ora bakal menang yen iman dijaga, akhlak dipelihara, lan kebersamaan dirawat. Wahyu ora tansah turun saka langit, kadang muncul saka pengalaman lan kesadaran. Ramalan ora mesti babagan masa depan, kadang mung pangeling supaya ora salah langkah. Lan dakwah sejati, kaya sing dituduhke ing kisah iki, ora butuh teriak. Cukup dadi cahaya sing konsisten, sing ora padam sanajan ora didelok. Kaya ondel-ondel sing meneng nanging jaga, kaya raksasa sing sujud nanging kuat, lan kaya wong cilik sing sederhana nanging imane jero. Ing kono, jagat tetep seimbang, lan kegelapan bali dadi pelajaran, bukan ancaman. Alhamdulillah, kita sudah sampai di akhir kisah. Jangan pernah capek bersolawat kepada Nabi Muhammad dan keluarganya, dan tetap jaga takwa di setiap langkah hidup. Bagi yang menjawab pertanyaan di deskripsi dengan benar, saya doakan. Ya Allah yang maha menjaga, limpahkanlah kepada saudaraku keturunan dan keluarga yang baik, yang menjadi penerus akhlak mulia dan kemuliaan hati. Anugerahkanlah kepadanya lingkungan yang penuh kebaikan, persaudaraan, dan ketenangan. Jauhkan ia dari segala permusuhan, perselisihan, perang, dan konflik, lahir maupun batin. Tanamkan dalam dirinya cinta dan rasa kekeluargaan yang semakin kuat, serta istiqomahkan hatinya dalam zikir, ibadah, dan laku spiritual yang engkau ridhoi. Jadikan setiap langkahnya kokoh, penuh kebijaksanaan, dan bercahaya oleh petunjukmu. Jika engkau takdirkan ia memegang amanah kepemimpinan, politik, atau kekuasaan, maka jadikan ia pemimpin yang adil, merakyat, penuh humor yang menyejukkan, serta jauh dari sifat zolim. Karuniakan kepadanya pemahaman moral, etika, dan filsafat hidup yang lurus. Ya Allah, jadikan hidupnya berkah, jalannya lapang, dan akhir usianya dalam husnul khotimah. Amin. Dan yang belum tepat jawabannya, tetap saya doakan selalu sehat dan dilapangkan rezekinya. Jangan lupa komen request judul cerita selanjutnya, terutama kalau mau kisah ondel-ondel lagi.